Campur sari malam hari ini yang luar biasa. Alhamdulillah, Mas Jo. Ya, tidak dinyana-nyana, tidak dingira, Mas Jo. Jan awake dhewe iso sowan kaya bengi iki, alhamdulillah. Ya. Tepuk tangan untuk PPDW malam hari ini. Wis jos tenan. Paguyuban pemuda Dusun Wonorejo ki jan kompak, Mas. Hebat. Tenang. Aku ki main ki nyambut gawe meh 30 tahun. Lagek bengi iki Pripun? main ning Wonorejo, Pripun? Dekorasine istimewa, pemudane hebat iki lagek bengi iki. Pemudanya hebat, dekorasinya istimewa ki piye? Main ini campur sari diwehi dekorasi kaya alas ki jan ade iki. Kok dekorasi dihiasi alas, pancen iki yo ning tengah tegalan. Lambemu. Duduk dekorasi lho. Dudung. Lah, tak kira lek dekorasi Sampeyan ki gak ngerti tujuane pemuda, kanca-kanca pemuda itu kenapa dikek tegalan. Ya apa? Sing lanang-lanang ki nek nguyuh ben cepet ngono lho. Arek ning kono turu ngono lak selesai kok. Ngono. Tapi sebelumnya kita mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kanthi semangat panjenengan jawab salam kula dongake, jawab salam panjenengan dipun catet ngamal jariah panjenengan kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin, amin. Sing jawabe banter kula dongake sedaya nampi barokah. Amin. Sedaya nampi sehat, sedaya nampi rejeki. Insya Allah uripe bermanfaat, awake sehat, saya kabeh diangkat derajatipun kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka! Merdeka! Acarane 17-ane penonton kok ora ini digawe abang kabeh ini apa ya? Oh, krana lampu. Lampu. Lampune diparake rono e. Alhamdulillah, Mas Jo. Iya. Tidak mengurangi rasa hormat Aku iki tak. kagem sedaya sesepuh pinisepuh, para alim ulama, jajaran kepemerintahan desa, mlenggahipun wonten ing dusun boten saged kasebat setunggal mbaka setunggal, tapi yang jelas malam hari ini Wonorejo istimewa. Tepuk tangan untuk Wonorejo. Nih. Jajali tok. Penonton lenggahe sok kaya ngene iki ming sayang sitok. Penonton nih apik. Pripun? Ndek, Nggih. dhuwur, Dhuwur. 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 Kayak wong delok bal-balan. Lah wong kepiye-kepiye iki padha seneng. Kayak iki panggunge, Nggih. iki ya digawe totok miring lho. Iya bener. Iki mah aku iki kudu geblak ngono iki. Lah ya muga-muga sosok meneh awake dhewe sowan mriki digelar ana papan panggonan sing insyaallah luwih bawira. Iki paling ombo yo kene iki. Apa iya? Iya. Dusun Wonorejo iki paling ombo iki. Sok ben ki awake dhewe iki maine ning ndur Jati. Lah ngopo kok dhuwur wit Glantung jati? Glantung lah dhewe sok ben iki. Rumangsamu lho. Ning lak ya melu seneng Yo kok. Seneng wong ditanggap kok. Bukan karena ditanggap, pemudane wiwit Wah. saka ngarep Nang. bapak nganti Hebat. dijak mriki. Pemuda awake dhewe nyanyi kok kono to. Nggih. Mlaku dikawal pemuda akeh. Alhamdulillah. Sing roh dagelan, sing ra roh kok copet kecekel. Dadi ya Aku ya seneng kok. Aku Tapi salut saya dengan pemuda-pemuda Dusun Wonorejo. Tenang, tenang. Mereka atau beliau-beliau yang apa ki membawa baju yang identik dengan warna merah. Ini pemberani. Merah itu pemberani. Dadi ngene iki melu seneng, nek sing lanang-lanang gagahno apik. Kemo enek sing wedok telu. Neng ngarep kae to, Mas Kluthuk. Iki gandengamu iki dudu Tofa. Kowe ngganggu wong nyambut gawe to, Pak? Mosok modelmu ben kesoting napa? Gaya. Nyambut gawe lagi munggah mbok yo ben kaya sapi mbok combor. Bocah ki nek rong sehat ngono kuwi. Omong kondi mo jare. Mbah. Kene iki hebat, agemane kompak merah semua. Ya. Merah itu pemberani. Tegese apa? Muga-muga masyarakat Wonorejo, pemuda Wonorejo berani untuk melangkah. Piye? Ya apa? Lah suwodok kan. Omongno kae. Ruang ngono mau aja munggah sik. Malah bingung aku. Bisiki. Nyapa? Engko ora oleh mulih. Lah terus Karo cah-cah dicepaki panganan enak, apa kuwi? Entung jati. Matane lho. Tak omongi. Dagelan kon mangan tung jati. Iki tak omongi aku moh aku. Lah ngopo? Aku ndek wingi pas main ning Ngawi, Terus? mangan entung jati bengi, isu tak tokne kupu-kupu. Lah iki ora ndelok lambemu wis. Aku ngomong ngene iki seneng. Seneng ho, aja meneh kok kowe. Aku bengi iki ya seneng. Piye? Ketemu pacarku. Sinten? Welas. Wah, Welas apa tuh? Dandan wae welas kok. Oh, lah kok tibake pacarku to iki aku. Wonge dhuwur. Langsing. Langsing dengkulmu kiper kuwi. Wong modele wonge kaya benik tek ya ngono wis. Langsing. Wonge iki lho nek kono mung foto-foto wae. Lah gandeng fotone ra nutut ya aku madakne wong ngene. Lah wonge saking endeke to. Malah welas ki malah apik numpak bis bayar separo lho kuwi. Ngono mantu. Aku iki kok gumun mbek welas ya. Hei! Barang foto karo awake dhewe Pripun? Ning tengah-tengah. Wonge cilik lho. Malah kaya awake dhewe iki malah kaya sales tremos. Sing penting sehat. Sehat. Dandane mau kalah karo cah nom-nom. Wis macak nggih klambi sing enek bling-blinge. Terus Ayu. Kowe ora ngerti malah klambine iki kayak penyanyi jelirit kene tok kuwi. Kowe ora medeni to kowe. Mula sing penting awake dhewe seneng. Seneng. Kita harus bangga. Bangga. Karena malam hari ini PPDW menggelar satu pagelaran yang spektakuler dengan memperingati HUT. Ya. Kamu kan harus tahu sebagai putra bangsa Indonesia Tahu. Harus paham dengan apa arti dari HUT. Tahu. Apa itu? Tulisan. Loh. HUT iki lho sing diomongke ibu. Singkatan. Loh. Singkatan. HUT. Iya, HUT itu apa? Tulisan. Iya. Iya, tulisannya piye? HUT. Bacaannya itu loh. HUT. Ngerti HUT ki apa? Tulisane budek aja lho iki. Iya, tulisane piye? Lah ya tulisane iki HUT. Nek diwaca HUT. HUT kuwi lho apa? Singkatan kok pekok. Ngerti nek HUT ki singkatan. Lah iya kok Mas. ngengkel iki. Maksudnya diterjemahkan HUT itu apa? HUT ki tulisan kok ngengkel iki. Tulisane HUT. Nek diwaca HUT. Ora kok tulisan, ora kok diwaca. Perpanjangannya HUT iki lho. HUT. Kowe ketularan welas kok malah ya. Ora cerdas belas kok. HUT kuwi hari ulang tahun. Oke. Eh, aku kok kene mlaku rono abot men to. Ono. HUT. HUT ki hari ulang tahun. Oke, berarti mudah-mudahan hari di ulang tahun yang keberapa saya tidak tahu, mudah-mudahan hari menjadi anak generasi bangsa. Cangkeme. Kok hari barang ki hari sinten? Sing ulang tahun lho. Loh. Ini malam tuh acaranya hari ulang tahun. Lah iya, muga-muga ki hari panjang umur, akeh rezekine, sehat dan menjadi generasi bangsa yang berguna. Kok jangan jebles lho contongmu ki. Ini apa jenenge iki? Kok hari sapa nek iki lho? Sing ulang tahun kuwi lho. Iki negarane awake dhewe lho, Mas. Jarimu hari. Saiki tak tekoni, Sabto ulang tahun berarti ulang tahun sapa? Sabto. Tirta ulang tahun sapa? Ulang tahun Tirta. Welas ulang tahun sapa? Masa welas ulang tahun? Ulang tahun. Welas ulang tahun sapa? Lah kuwi ora ketok tuwek belas lho. Ulang tahun sapa? Ulang tahun welas. Kowe mau muni piye? Hari ulang tahun. Lah berarti Mas. sing ulang tahun sapa? Hari. Lah iya. Berarti kan ulang tahun hari bengi iki. Lah hari kuwi bojone welas. Lara lho, Cuk. Kowe iki anggere jeblas kok contongmu ki lho. Wampleng. Hari ulang tahun ki tegese ambal warsa RI. Nah, Ngono lho. ya kuwi. Jiwa nasionalis yang tinggi, jiwa pahlawan yang tinggi. Mula rawuhe para tamu ki wondene kaya penonton Tenan, no? sebagai Hebat. pahlawan. Aku seneng karo wong kene iki. Pripun? Sing wedok ketok ayu-ayu. Alhamdulillah. Nah, aku wit kokono kok mburine ya. Mlaku ning ngarep sing wedok ketok ayu-ayu. Terus Sing lanang kok ireng-ireng aku. Sing ngapunten Pakde, kakang-kakangku kowe ora sembrono. Napa ora semono? Piyayi kene iki pekerja keras ya Loh, wis lumrah. Justru aku ngomong wong lanang ireng ki apa? Wong lanang itu memperjuangkan semuanya bekerja isuk ngantek sore demi kecantikan seorang istri. Dadi nun sewu, aja ndelok wong lanang sing ireng, malah justru wong lanang sing ireng itu pengorbanannya demi kecantikan seorang istri. Loh, rungokno lho, Bos. Wong lanang ki ireng, wong wedok putih, ayu. Mergo wong lanang ki ngalah. Kalah apa? Lho deloken. Sing lanang ireng-ireng. Wong wedok deloken. Sok jilbabe lho apik-apik lho. Wong lanang titenono, sokoke siji mesti lepek mesti ngono. Kuwi wong lanang mergo ngalah. Ngalahi wong lanang kuwi lak ora ngerti Loh. karepe wong wedok. Apa? Wong wedok ayu-ayu kuwi karepe tujuane apa? Lak Tujuane apa? Mergo mbok wehi dhuwit, dudohke mergo dhek iso ngragati awake, dandan ayu ora kanggo wong liya, kecantikan seorang wanita diberikan kepada seorang suaminya. Omongi sapa tak tapukne lambene. Loh. Wong wedok iki mergo dandan ayu, mergo nek tontonan ngene iki. Jajal kok lek ning omah, engko mesti nggae daster jebol-jebol. Iya ora? Wong wedok iki dandan ayu mergo nek tontonan, mergo nek keramaian. Tapi lek ning omah, wong lanang ki ora tau didandani ayu. Kadang-kadang tangi turu lho blobok sing ngetel ning sak bek. Wong lanang ki ape duwe apa, he? Wong wedok Mesakne lho wong lanang kuwi. Iya. Ya ora? Mesakne wong lanang. Kadang-kadang ki nun sewu, enek pantun mengatakan dolanan bowling kena beling. Apa kuwi? Sing wedok glowing, sing lanang gulung koming. Ya ora? Kowe kok mojokke wong wedok. Ora mojokne, Lah, tapi realitas seperti itu. Lah sing mbok rabi ki lanang apa wedok? Wedok. Menakne kowe apa ora? Ora. Lah wong bojo ora menakne kowe iki terus piye jajal? Lah aku sing menakne bojoku kok, bojoku tak ragati nyambut gawe tak nggo bojo kok. Apa wong lanang ki semena-mena njur menehi dhuwit terus wis marem atine? Ora semena-mena. Wong wedok kuwi diwehno dhuwit ya Mas, sedina 50 ya sik kurang. 100.000 kon dadekne 3 dina ya sik kurang. Tapi lek sing golek dhuwit wong lanang. Lho. Ya apa ora? Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Oh, Weh, ayo kowe. Gek iki lakon apa neh? Lah kowe sing mbok belani wong lanang. Iya kok. lho. Lah rumangsamu sing ning ngarep ibu-ibu ora mbok belani apa? Lah nyapa? Lah ibu-ibu ki tumpah darahe kanggo anake, perjuangane ngetokke ndasmu mbiyen. Heh, kowe perjuangane sapa nek ora perjuangane seorang ibu? Nek kowe mbiyen ibumu ora ngeden apa mek metu sikilmu tok ngene? Ayo, Tapi lek sing ngragati wong lanang. Ora iso sing ngeden wong wedok iso. Sing ngragati sapa? Sing ngeden wong wedok. Sing ngragati. Wong lanang, Heh? wong lanang. Ora diragati bidan segelem. Heh? Iya. Apa mbok pelotot dhewe kowe? Ayo. Ya ning wong wedok ki lak nggawa bayi mbiyen. Kowe ora ngerti rekasane suwene mbokmu nggawa kowe mbiyen pirang sasi jajal. 9 sasi 10 dina ki suwi, Mas. Mengkurep ora iso, heh. Lah lek suwi rekoso nyapa kok bolak-balik dilakoni? Ayo. Wong lanang lho sunat pisane kapok jan. Lah turne mbok pindho apa entek cures renek blulus ngono. Renek apa-apane, heh. Wong wedok ki luwih nelongso lho, nggih mboten, Bu? Isuk wis tangi, mesake, heh. Kae delok ibu-ibu lho, umpama mbok weno dhuwit kowe njaluk sak njaluk mbok kon nyepakne, heh. Dhuwit 50.000 njaluk mangan enak, turu penak, heh. Sembarang kon nyepakne, nyumet kompor gas nek bledos dhisik sing kebledosan sapa nek ora wong wedok. Kowe mek turu tok matamu. Ora ngerti. Wedok apa wedok? Wedok apa wedok? Loh, malah akeh kowe pendukunge. Loh, pokoke semangat apa Loh, mbok eh, kira wong lanang-lanang. Tapi lek nggon nun sewu, gawe kompor gas sing nukokne gas apa? Wong lanang. Lah lek wong wedok apa saikmu gelem cetik geni? Heh? Sing nukokne gas wong lanang rumangsamu. Tuku dhewe apa tukokne sing lanang? Krungu kupingmu. Hidup apa wedok? Hidup apa wedok? Halo, tuwek ritek ning pojok hidup. Tuweken, ketuweken ya melu hidup. Sing arep hidup ning sapa to ya? Kae anggotaku kae akeh kae. Ayo. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Apa kowe? Ayo le. Ora iso. Lah kok Ibu-ibu itu adalah pahlawan wanita tanpa wong lanang iki ya tanda jasa. pahlawan, Wan. Loh, ibu-ibu diakui negara bahwa seorang wanita adalah tiang negara. Wong lanang ya diakui bahwasanya tiang jaler, Wan. Ayo. Aning paling ora wong wedok, pangapunten Mas. Nyawa. Kowe ndelok wong wedok ora mesake apa kowe? Isuk tangi subuh dhisik dhewe. Waktune turah sik umbah-umbah, isik olah-olah, ngeterke anak sekolah, sik nyambut gawe mulai bengi awake ya saya. Apa nek sing gelem perhatian, lagi lumah-lumah sing lanange tangane wis grayah-grayah kok. Heh? Loh, Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Ketoke kulo digrayahi nggih. Lho, kuwi tak Hidup apa wedok? Hidup apa wedok? Modar aku iki bakul sompil barang melu ngene lho kae. Ayo, Kuwi wis dadi tanggung jawab wong wedok melayani jasmani Ora. maupun rohani. Lah lek wong wedok ora gelem dilayani apa jenenge nglayani wong lanang tuku apa piye? Wong saiki murah 200 e jos. Cangkeme iki lho. Kowe aja Ayo, Le. nyepelekke wong Loh, wedok lho. iki tak terik. Berarti merendahkan harkat martabat kaum wanita kowe. Tidak merendahkan, Bos. Tapi nun sewu, wong wedok yo kudu melayani jasmani maupun rohani. Kowe nek nyepelekke wong wedok, omonganmu kleru lho kuwi. Lha apa? Kowe kok nganti hidup wong lanang, hidup wong lanang dituntut karo wong wedok, bosok kowe. Nyapa? Kudune iki hidup seorang wanita. Kok iso? Tanpa seorang wanita, sapa sing menghidupkan dekmu sapa? Loh, aja salah lho kowe. Ngapa? Teko cacah iki lho. Jam 5 isuk engko hidup dhewe iku. Wis mak tengil tengil tengil. Kok iso? Wong wedok ki rekoso, Mas. Kowe nglairke sing ngukir mripat blalak-blalak sapa? Ning jero wetenge ibumu biyen. Iya. Sing iso gawene kuping apik sapa? Iya. Ning wetenge ibumu, Mas. Iya. Sing gawene irung bolongan iso loro sapa? Ibumu, Mas. Lambe iso apik ngene. Biyen ibumu, Mas. Iya. Iso gawe kaya ngene iki lho, Dlon. Bathuk ya iso ngene iki. Sing gawe ibumu. Iya. Janggut iso apik ngene. Sing gawe ibumu. Tangan ya iso apik. Sikil iso apik. Irung iso apik. Lambe iso apik. Kabeh wong wedok. Lah iya, lah iki sing nggih sapa sing iki? Ya. Lah. Lah kok malah gedhi lho dekmu. Lah kok tak cekel mak mlenos. Daerah pegunungan. Lah wong jatine ning kono, lah kok entunge ning kono. Ha iki engko arepe dipepes karo welas. Tak tapuki lambemu iso. Lah kok entunge kok mungker. Aku ibu iki. Aku ki ibu ki karo bapak sekarang itu persamaan gender. Iya. Emansipasi wanita. Kenyih, kenyih. Wis ora ana bedane antarane wong kakung karo Guyon, guyon, wanita. guyon, guyon, kenyih, guyon. Ini ki aku harus sampean ki dulur. Ning piye carane ben iso ngejak masyarakat iki lebih bahagia. Iya, guyon, guyon, guyon. Ah, guyon-guyone kowe. Kowe perkara kae diwangi pemuda kae. Iya. Mangsamu hidup wong Kuwi lanang. grup kok karo aku. Kuwi karo aku ndek grup panguci. Apa kuwi? Paguyuban ngunjuk ciu karo aku. Mulane anakmu kaya gendul kabeh. Wong kok sembrono. Ibu-ibu ki nderek seneng. Iya. Ngejak anake pengen seneng, gandengan karo garwane, Iya. pengen marem. Iya. Ora mbok yak-yak ngono kuwi. Gak guyon, guyon aku. Aku ki ya piye-piye adimu. Kowe mbiyen tanpa enek ibu sapa sing arep nglairne? Iya, guyon, guyon. Guyon, Ngono kuwi bek ngono wong tuwa ora enek blas. guyon, guyon. Aku ki karo ibu ki lek seneng. Surga ada di tapak kaki ibu. Guyon, guyon. Aku lek kadung mambu ciu no lanang doyan aku. Aku ki nek mbok sayang ra apa-apa wong wujud tresna karo dulur. Iya. Sing gak kuat siji. Apa? Ababmu. Wah, nembang. Wah, iki aku giding aku. Loh ngopo? Dikeki beluk lho. Lho piye toh? Terus klambine ireng main ning alas kayak beluk malah kayak metune gendruwo. Samu. Ayo, ini kan kita mengedukasikan anak-anak. Iya. Ben kepiye kenal dengan tanggal-tanggal nasional. Tanggal Religi. Tak omong. Lah arepe mati aja diempet. Mati ndasmu kuwi. Wong keluke dipasni cangkem kok. Loh, wong keluke kok mburi asline sing ngepasni ya cangkemmu lho. Ora. Ayo kono, kamu harus tahu. Ya religi, religi. Ini 17 Agustus itu hari Iya, apa? tapi didelok to lho, didelok. Loh iya sih, 17 Agustus itu hari apa? Kemerdekaan Republik Indonesia. Nah, aku kudu hafal, ayo tahu sekolah toh. Tahu aku ora. Tenanan. So, Saged toh. 17 Agustus. Kemerdekaan jadi budek iki jane kuping kuwi. 21 April. R.A. Kartini, Lah kene pinter. Tanggal 10 November. Hari Pahlawan. Apik. 2 Mei. 2 Mei Pendidikan Nasional. Apik. Nek tanggal 31 bulane September maleme Jumat Pahing kuwi apa? Geblake pakmu ya. Iya lho. Kok nyapa kok geblake pake iki lho. Iki geblake pakmu ya pakmu. Lagu apa? Apa? Amane la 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 le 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 la la le le la. 17 Agustus tahun 45. Berarti tahu sekolah. Tahu, tahu. Lo le lo le lo le lo. Sekolah. Lo lo le lo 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 le lo. Halo halo Bandung. Ah, Aku surat Garuda Pancasila. Dah, aku iki malah yang kena beluk iki rada lali aku. Kowe iki kok goblok. Ganda Pancasila. Lah kaya lah kowe kaya Lah nek halo. Halo, halo, Bandung. Lah, ngono. Halo, halo, Bandung. Nah, kuwi lagi didelok to. Halo, halo, Bandung. Didelok ngono Iya, kuwi. Dirungokne. Nah, dirungokne pamane. Baleni. Ya. La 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 le le le. 17 Agustus. Le lo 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 lo. Halo, halo, Bandung. Halo, halo, Bandung. Iya. Ya weh. La la le la lo le lo la la le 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 lo le lo. Ganda Pancasila. Nah, ya weh. Ganda Pancasila. Iki. Ganda Pancasila. La le le lo le lo lo le le lo lo. Apa? Pisan kae, pisan kae. Le lo le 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 lo le lo le lo. Kuwi pas nyanyi sulut ning banyu kelep akhirnya. Kowe iki nek dijak mari kleru Pancasila. Angel. Eh kene, kene. Eh, bingung mana. Eh, Mas, nyuwun kotmu, Mas, coba, Mas. Nah, iki campur sari iki yo Wonorejo lho. Eh, apa iya? Dadi iki panggung ki yo tak Wonorejo. Mas, apa iya? Sound ki yo Wonorejo. Nggih. Campur sari ki yo Wonorejo. Alhamdulillah. Dadi kabeh ki Wonorejo. Dadi wong Wonorejo lek duwe gawe yo rasah nanggap apa-apa, rasah kok ngendi-ngendi, yo cukup campur sari Wonorejo kene wae. Wah, tepuk tangan kagem Wonorejo malam hari Sound ini. yo penak kaya ngene. Berarti sound ditimbali yo sampean maringi Loh, bebungan. wis to. Aku lek karo cah-cah ki ya nun sewu iki saiki kanca kabeh iki. Iso dulur to. Aku sombe nek ning Wonorejo nek ya tahun ngarep ya. Oke. Kuwi 50%. Alhamdulillah. Wis, Sedekahmu tenan. apik tenan. 50% ki separuh harga ya. 50% DP, engko 50% pelunasan. Jadi pokoknya 50% aku. Semen, nih. Engko mulih entuk door prize kowe. Apa? Patunge 11. Lah kok malah apik kowe. Ini mangsamu. Ya kene. Iso nembang ra? Iso iso. Nyeh. Awake dhewe lek main ning pagri ini mah kaya narapidana awake dhewe. Hei, omong ngono, Mas. Eh, Sing bakul kacange omono kon ndelok penonton ngesore lho. Nyapa? Lah piye sing dodol melu ndelok sing ning ngesore ya mek nginangini tok jipuki ra roh. Lah iki dulure dhewe ya. Lah ki ra payu entek dagangane. Eh, iso nembang mboten? Iso iso. Ya kene. Religi. Barang. Religi apa-apa? Religi kena. Saged. Iso. A minor, A minor. Yo. Yo. Bismillah. Kan sing ndelok kan Ya iki sok ngaos kok, sok nderekke ngaji kok. Ya. Ngono. Bismillah. Saged. Iso. Saged. Saged tenan. Iso iso. Tak sodok dasmu kok iku. Kok nek aku kadung nembang ora iso. Ah, Mas. A minor coba. Magadir. Kuwi jenenge kleru. Lagune religi kok magadir kowe kok nek tak tabuh kaya gamelan muni lho. Ngene piye? Ning ning nang nang ning. Gung. Loh, lah kok malah cilik dong. Ki saya cilik cilik tak gawe ngono kuwi ya. Ayo. I kurang tinggi sedikit, tinggi sedikit. D minor, D minor, D minor coba. Nah. Le lo la le. Le lo la le la la le. Le lo. Ya, maju maju duduk. Begitu saya nyanyi, kamu juga ikut mengeluarkan. Eh, Mas. Mas. Semangat nggih. Semangat. Kita bojone ning Taiwan kita iki. Mas, Mas. Semangat. Sakne. Ya. Wong lanang ngono kuwi mesake. Aku lek delok wong lanang go alak itu langsung. Iya. Lah ngono. Sabar ngopo to? Mestinya bojone nyambut kene ning luar negeri. Sabar. Wis ngono kuwi rekosone wong omah-omah iki ngono kuwi. Semangat ya, Mas. Iya. Awakmu ki rak paling penak-penake wong to, anak ya diopeni bojomu. Aku lek delok wong lanang kelingan. Kelingan tanggamu apa? Iya. Tanggamu, Enggak. dulurmu. Ora. Lah sapa? Bojoku dhewe ya lunga. Wis diomongi kok iso. Wah, ki bojone elek dipake bojone elek. Oh, bojone sik gambar ning kono kok iso. Ini terus nih. Kene sampean. Ya. Wong ki sing seneng solawat, Ya. gandul syafaat saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah uripe manfaat. Amin amin amin. Iso ya. Insyaallah. Tapi kene iki nek nggon ngaji, Ya. ngademke pikir nentremke ati. Bener bener. Yo siap. Siap. Nek nembang kuwi kudu ditata. Ya, lho. Antarane akhlak, ati Raga. karo raga. Kuwi sing iso diarani akhlakul karimah. Qalbiyah, jasadiyah. Ngono. Lah, nek ben barokah, kuwi kabeh kudu terarah. Terarah. Antarane piye jamaah karo piye sing ning dhuwur. Iya. Kudu selaras, seirama. Selaras. Nek ngaji Omong. kuwi goleki. Omong. Iwak bandeng. Jaluk, Eh, jaluk. Loh. Nembang solawat iki lho. Kok bandeng ngomong mau mek ndok tok mau. Ndok karo jangan rewel. Iki solawat ora kok nggon suguhan mau. Oh, tak kira nek ngomongi mau nek iwak bandeng. Ndok. Mek ndok. Pitike kate gitu. Kak, pitik kene apik-apik kok. Apa iya? Nggonmu pakanane apa? Pakanane ya katul. Lah, kene Wonorejo. 521. Ah, kurang hebat. Kene iki pemudane kreatif. Kok saged? Pitik kene ketoke mau pakanane silet. Lah, pitik kok panganane silet. Loh, lah ndoke separo iki pakanane silet kok. Metu langsung separo-separo. Separuh piye to? Ndoke separo. Oh, separuh-separuh to? Separo-separo. Oh alah, kuwi karepe ben sopan. Kok nek duwe ndok glundungan utuh, wedi nek sloloten. Mula diirisi separuh-separuh, dahare ben penak. Endoke mau dijangan Bali to. Kuninge wis ajur. Kok ajur piye? Campur duduk. Ngawur rek. Ya kok nek kurang ndok ya ndokku. I entenono aku sik. Wis teko nyawa dienteni. Nembangi iki lho selawate. Iki disuting YouTube lho, ngawur wae. Wonorejo iki kondang lho, YouTubere sak menembane ngawur. Iki langsung patroli lho sesuk. Loh, Mas sama ada iki tukang merkosa wong ya. Loh, patroli hiburan yang sangat menarik. Oh, iya. Tontonan bengi iki. Iya. HUT iso ngenekke pagelaran ngene iki. Wonorejo. Wonorejo ora hebat to. Hebat. Omongono nek mulih ki kuncine dhuwur lawang. Oh lali, mesakne lho. Eh. Tase Hermes. Ngene sesuk ya tagihan Bank Mekar barang lho. Eh, Ngene lek mlaku ora kok mbok rasane ora krasa, mlaku nyantel. Mak jentit jentit. Kayak malah ngomongi putune. Kayak lho ndelok klitik-kluthuk. Wah, jan aku seneng kok karo piyai kene. Bocah wong teko lek Ngopo le? sing nggo anak kalau kowe Lah wis. Karo bojone mbok omongke. Bojone. Kok iso? Cobi Mas, ngapunten. Salawat Nabi Muhammad. Iwak bandeng diwadahi tambak. Ngapunten Mas, ngapunten kedap. Sampeyan iki ditimbali kanca-kanca rene kok ora mudeng piye to? Nyawa. Langsung kok iso. Langsung. Nyapa kok ora ndang nembang ki lho. Kelingan ngono. Aku langsung lembang. Lah ngapa? Liwat neh lho pokoke. Kok ya rono neh. Semangat ya Mas, bojomu lunga. Aku ya ora iso nembang, Mas. Ya Aku apa? ora iso nembang. Lah ya apa? Iki enek sing nesu anu sing wedok. Sondi. Ae di sirahe diwehi sentolop. Popine anake digawa rene. Matamu kuwi bakul kuwi. Kalor ngidul bathuke kaya sentolop kaya apa, Mas? Wong nyeluk kodhok. Lah iya. Ora ana kodhok. Oh, iso. Yo. Yo. Nek aku nyanyi kowe ndang nyanyi. Aku piye? Alah teko neh, Mas, Mas. Layakno bojone dek iki nesu. Lah lawe kerupuk gawa rene. Pejan, kene apa-apa kok enek. Ya Allah, ngono kok welas ra iso dhuwur. Alah ya Allah, Masya Allah. Ya ampun, padahal panganan kene oke. Oke. Aku mau ra wani mangan tahu, Mas. Lah ya apa? Balik aku. Lah ya apa? Enek tulisane Piye? tahu 2003. Murah kuwi. Moh Kuwi murah kuwi. gah. Sitok 700. Eh, gah mangan. Lah nyapa mau mangan? Iki tahun piro? 2026. Sapa sing gelem mangan tahu tahun 2003? Kuwi ora jamur ta lho kuwi. Kita ganteng ya goblok kuwi. Aja ngomong sik, Mas. Dipoto. Iku dipoto dipasang ning Ade difoto, sesuk didadekne foto ronsen. Pasang. Pokoke dhewe iki dagelan penyakit lho. Iki lho, aku tak delok ya. Nek gayane nek pakai karo motone. Iya. HP-ne lho mati. Loh, kuwi mode senyap. Senyap apa apa? Ora enak apa-apa. Mangsa lho lho ana Oh, kok enak. mangsamu. Iya. Engko dipasang. Lho kuwi lho mangsamu. Ya apa rek? Kon iku Surabaya iku. Surabaya. Kon kok ngomong ngono tak pongor temen kon kok. Surabaya iki rek. Iki Kon jos. macem-macem kon iku. Kon kok dipasang, nek fotoku dipasang kok. Nang ndi? Mbok ngarepe Gelora Bung Karno. Aku. Awakmu dipasang ning ngok ngarepe makam pahlawan. Lho, mayit aku. Kok tak sodok glosor kon iku. Wah, Kon iku ya apa? iso. Oh, Surabaya Bu sehat iku. nggih. Alhamdulillah. Amin, Iya, nggih, amin, Bude. alhamdulillah. Weh, aduh ya apa iku? Tase murup iku. Jilbabe ana kertip-kertip rek. Apa gak diwe kaya sound horeg kae? Kalor ngidul murup abang ijo biru lho. Coba kene. Kaya bojomu barang iki kon kreatif kaya bude lho. Ah, Jilbabe kayak kertip-kertip. Bojoku tak gawe kembang kok. Apa? Kene kembang melati, kene kembang mawar to. Sing tengah. Kembang api. Lho, lho, lho. Denganane mbledos ndase krowak. Lah kuwi sik siji gonen mulih nggih anakmu kono. Oh iso. Ayo ditirukan. Mulih wonge mulih. Iya. Mulih. Ini ndok Surabaya. Surabaya mulih Surabaya iku. Sepur jam 4 iku. Doho tak penataran. Penataran rek, ya apa kon iku? Metu Malang iku. Ati-ati ya Bude, ya apa rek? Bude. Ndok Surabaya. Surabaya suwi lah. Suwi rek, Bar ndok Surabaya ndok ndi? nang Jakarta. Lho, No stasiun Gambir. lho. Stasiun Gambir. Eh? Ya nek Jakarta bener, nek Gambir tetep Gambir. Gambir. Nyapa kok Gambir gitu so. Gambir ya kewer kewer. Ora bahaya. Liyane liyane liyane. Loh, iki penak kok iso. Oke. Oh liyane. Oke, Oh tak golekne sing penak ya. Oke. Coba. Aminor Mas, Aminor Mas. Campur sari. Aminor. Jeb-jebane ya Mas. Jet jet ayo. Turi putih ditandur ning kebon agung. Turi putih ditandur ning kebon agung. Mas. Malu aku yo Mas. Ning ndi? Rodok sing dhuwur ngono lho. Nyapa? Tak glundungne ngono lho. Lah wong wis nembang kok ora ndang nembang ki campur sarinya ini sudah siap, sudah ready. Iki ditata ngene iki karepe nggih ngiringi sampeyan, iki nggih nyenggaki sampeyan ki lho, lho. Lho. Iki ditotongne mbok kira mbok kono apa jajali? Foto KTP. Lho lho. Iki dingge menyediakan sampeyan. Lah seru kok ngomongi apa kowe iki? Kok ora ndang nyanyi ki ya ngopo ngono lho. Kok iso campur sari dituthuk lho urusan. Liyane. Ayo ndang. Yo. Turi putih. Loh. Kok padha? Kowe iki suarane tokno. Nek wis kene turi putih, awakmu langsung masuk. Oke. Ya Mas. Turi putih ditandur ning Jan garangan pringi angel ra mah. Masuk rene lho. Masuk. Dia kan masuk. Loh, masuk ki suaranya masuk, masuk ke musik ini lho. Ora kok masuk rono ki ora. Angel lho iki ngetut iki angel lho. Kowe nek angel melu gandengan liyane. Gak iso enek iki tok. Wong wis masuk ki masuk suarane, ora kok masuk rono. Turi. Kok sik cangkeme. Wong aku rong nyanyi kok iso arep nyanyi sik ki lho. Engko sik, engko sabar engko. Ora kesusu. Aku liyane aku sik tok. Aku rada lali kuwi aku. Ayo ning engko sik, ora usah dadak tak ature ngono lho. Engko sik, bar aku terus sampean. Aku Engko. Turi putih ditandur ning kebon agung. Aku jane ya iso. Turi putih ditandur ning kebon agung. Sabar. Apa Lah iya Bareng ko. Astagfirullah. Saiki, Mas. Ditanggung. Ah, cangkeme. Ah, ganti wae lagune wis bleset iki. Angel kok melu kuwi angel. Aku gumun kok melu kuwi angel tenan. Umet. Anu ngene. Sik. Iki sapa to? Ketuane sapa ning ngene? Eh? Ketuane sapa? Ketuane kabeh dadi ketua. Iki ketua kabeh sampean balik iki. Loh, sing paling penting, paling penting. Eh? Kami tua. Mbah Wo. Sapa asmane? Sapa kami tua sapa? Mbah Purwanto, Purwanto. Purwanto. Mbah Purwanto. Coba. Kote tetep Mas. Mbah Purwanto. Coba. Mbah Purwanto to? Mbah Purwanto. Ya paling ora sing mandegani dusun. Mbah Purwanto pancen bagus tenan. Kotnya itu, ayo. Ya. Ya, oke. Piye ta? Ayo. Lesung jumengglung, Apa ki? Bali-balan. Oke. Aku sing buka, Aku sing nutup. Aku sing gelar. Aku sing gulung. Nah, aku yang ngasih pertanyaan, Aku yang memberi jawaban. Jagung bakarane, Tanggung perkarane. Purwodadi kutane. Sing dadi nyatane. Nek aku takon ra iso jawab. Tabuk cangkeme. Ah. Ali-alimu ning omah tok. Lah ayo aku lak ngomongi sampean to. Ya. Oh no, ayo. Ya. Sip ya, Mas, ya. Oke. Buat reggae enggak apa-apa. Ayo, Reggae, buat reggae. enggak apa-apa. Reggae. Tak, ya coba ayo. Nah. Musik. Uye. Sik. Sik, stop. Rambutmu ora iso ngadeg kok. Kuwi ben kita ngadeg ki tak wenehi minyak. Wah, kelemesen. Tak keleman lemes. Minyak alami cap lidah buaya. Api. Tidak bajul. Ini lah bisa berdiri. Ah, iya. Minyak alami cap lidah Bajul. Kita minyaknya kurang oke. Lagi rambut jegrek yang rambutnya kecing lagi. Loh, ini kan alami. Oke. Nah, los nih, apa mati los nih. Los ke piye? Bukan nek penyakit Cina kok iso. Hah? Yo. Bisi, goblok ya. Ting ya. Oh. Iki ari-arimu kena tenan iso. Bela balas tenan lah, kapok. Main ning alas los iki aku wis. Aku jan. Aku ning kene. Ngerti ngono pas lagumu ya, kowe aja mlaku. Lah ngopo? Gandul. Wah. Rumangsamu apa beruk ngono apa aku? Wah, ngino. Ayo, Mas. Oke. Uye! Pop. Masalah. Mas, kameramu dep rono, Mas. Lha nyapa? Lah kaya nek mboke dipangan anake ngono kae. Matamu ngemiki kae. Oh. Kae ngono anake oleh bagian MBG. Ayo, musik. Siap. Uye! Bil. Pak Purwanto pancen bagus tenan. Uye! Uye! Pak Purwanto pancen bagus tenan. Uye! Pak Purwanto pancen bagus tenan. Uye, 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 uye. Kowe kok sewengi kentekan uye lho kowe. Wong aku nyanyi kok ming uyah-uye tok. Reggae mania. Reggae mania sik teteh kowe ora kelebon apa-apa. Engko nek kaken rong gentul ora uye kowe kok. Piye? Uyuh ngono. Malah susah. Ayo. Nek kene Pak Purwanto pancen bagus tenan. Oke, aku Sampean piyayine grapya. Aku gimana? Eh? Aku gimana? Aku gimana? Ya kowe mengeluarkan napas. Oke. Itu. Setelah gimana kamu? Saya mulai bersuara, Hah? kamu juga mengeluarkan suara, napasmu keluarkan. Oke. Ya, oke. Musik. Oke. Wasik. Piye aku? Napasnya keluar. Oke. Pak Purwanto pancen bagus. Bagus tenan. Pak Purwanto pancen bagus tenan. Apa? Kengko sing duwe son ki ku pegel lho. Lah apa? Lah kowe hak sewengi lak gidalmu nempel niku. Kowe ora sakah ngono ora. Wis jare napase kon metu. Aku wis nyanyi, Pak Purwanto teriak. Oh. Kamu juga teriak. Oke. Waduh, gimana sih lu? Lu gimana? Kan Jangan malu-maluin grup dong. Oke, Bro. Ini kan grup yang sudah terpopuler. Gue tahu. Lu tahu. Lu nggak tahu lu. Lah, lu tahu, Bro. Kok malu? Lu tahu. Loh, kok lu tahu? Lu tahu. Loh, gue. Gue, oh gue. Loh, gue iki aku lu kamu. Nah iya. Lu sama gue Loh, nyanyi reggae. Gue itu kamu. Jadi aku lu. Loh. Nek kowe nduding aku lu. Loh. Nek aku nduding sampean lu. Nek Lah iya. aku dhewe gue. Lah iya berarti awakmu gue, aku lu. Berarti gue dulu baru lu nyanyi. Ngene lho, Mas. Lu dulu baru gue gitu loh. Lah iya. Ayo. Lu dulu baru gue. Loh. Gue-nya itu saya. Lah iya gue. Loh, Gue lu. Loh. Sampean gue. Kalau gini Jare lu. Jare aku lu kowe gue kok mentame tapuk cangkemmu kok. Pak, wis rasah gawe gue lah. Aku malah mumet deh nek ngrasani sampean. Lu gimana? Wis ora lu. Lalu lalu. Gue Langsung bengok wae. Gue marah gue. Gue matamu iki. Kowe dadak gua gue ora. Gimana aku? Aku gimana? Teriak. Oke. Musik. Asik. Seksi. Seksi. Pak Purwanto pancen bagus tenan. Oi! Piyaine krap Oi! nandang Oi! Oi! Dalam hati. Oh. Aku kok sosi gemes karo sampean iki. Jare kon teriak. Bukan teriak ngono. Ngene lho, ngene tak ojo ngisin-ngisini lho. Timbali rene ado-ado. Nek wis saya itu nembang. Jare gue. Gak nggih gue sayang. Nek wis aku nembang, Pak Purwanto pancen bagus tenan baru kamu. Piyayine grapyak. Oke, Ngono Bro. lho. Terus aku nyenengake. Siap. Oke. Ayo. Ya, oke, langsung. Ayo musik. Cek it out. Ngono lho. Angel-angel men to. Ngono. Oke. Gas. Wah. Wah, Sik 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 sik. Ketoke tuwek-tuwekmu kaya sing gitar to, Suk. Kok kaya kembar kok kono kaya kluthuk kaya itu. Ya persis ya. Jajal sik ndelok-ndelok. Ndelok. Men, kenen men iki jajal. Gen jajal. Kenen sik. Kenen. Masya Allah kluthuk iya. Jok kluthuk bengi iki loro. Ya Allah kaya padha. Halo. Dadi ngene iki lho, wong iki ora ngerti. Kowe kurang ajar. Iya apa? Iki nyambut gawe dienggo. Iki nyambut gawe ngoleh-ngolehne sembarang bocah-bocah. Yo ngalah. Yo kaya ngene kok dadak. Wah, blangkon 350 ae dadak. Terus gondolmu iki nang cang 15 juta ra tak wehne. Lah nyapa? Sak ndase ora. Yo kekno ganti ndas terus. Ngono. Ayo cele. Ya tadi. Mas, kluthuk ya. Oke. Ya, wah, Gluduk gue. Ya mek rada kinclong ngono. Ayo. Pak Purwanto pancen bagus tenan. Piyantune grapyak Oh, nyenengake adi dalam hati. Lanjut. Awas. Musik masuk dangdut. Tak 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 tak. Masuk dangdut. Piyantune grapyak Oh, nyenengake ati. Dalam hati. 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 Dung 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 dang dang. Kowe penak mek. Oh. Di. Lah, kepiye to? Aku tak di situ. Oh. Tak oh di. Lu sini lu. Oke. Temponya agak cepat ya, Mas, ya. Ya wis, manut to, Mas. Oke. Wah, jan hari ini kluthuk jan. Lagi bengi iki aku. Nyapa? Ndagel sugane galon lagi aku. Ya penak to. Kene iki wong apa-apa. Oh, aku seneng karo ini. Temponya agak cepat. Coba, oke. Berarti sing depan siapa? Kamu. Oke. Siap. Pak Purwanto pancen bagus tenan. Piyayine grapyak oh nyenengake Di dalam hati. Oh. Nyenengake Di dalam hati. Ceng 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 ceng. Penak lho kok iso. Lah, kok mandek? Loh, angger ceng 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 itu ending. Aku tak sing jeng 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 jeng. Ya wis, manut ya, Mas, manut. Ya kene. Aku tak sing jeng jeng jeng. Pak Purwanto pancen bagus tenan. Piyantune grapyak Oh. nyenengake Adi. Dalam hati. Oh. Nyenengake Adi. Dalam hati. Jeng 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 jeng. Cekuwak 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 cekuwak. Oh. Nyenengake Adi. Dalam hati. Oh. Nyenengake Adi. Dalam hati. Jeng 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 jeng. Cekuwak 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 cekuwak. Oh. Nyenengake Adi. Dalam hati. Oh. Nyenengake Adi. Dalam hati. Jeng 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 jeng. Cekuwak cekuwak cekuwak. Oh, Nyapa? Kok terus? Loh, nek cekuwak ini nek. Angger cekuwak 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 itu lagi. Aku tak sing cekuwek kae. Oke. Ya. Oke, wis to sak Aku njalukmu. lama nggak cekuwek. Iya, sak njalukmu wis, sak penakmu. Sik ya, Mas. Eh. Pak Purwanto pancen cekuwek. Hei. Cekuwek engko keri. Aku sing tak eling kuwi ya. Pancen bagus tenan. Piyayine grapyak oh ala nyenengake Di dalam hati. Oh. Ala nyenengake Di dalam hati. Jeng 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 jeng. Cekuwek cekuwek cekuwek. Jeng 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 jeng. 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 Cekuwek. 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 Jreng jreng. Wis, Mas. Loh, ayo lagi. Bon, Aku tak jreng jreng. Sudah. Kamu yang cekuwek. Bon. Lah, ngopo kok wis? Cekuwekku panas ya, Mas. Ngene mocot ya, Mas. Lah, kowe iki ya kleru kok rumangsamu. Kula aja sok pengen menang dhewe. Wong ki kudu sak padaning liyan, saling menghormati, ora terus menangan dhewe. Saling cekuwek. Ayo cekuwek kok ya cekuwek karo kuwi jajal. Nek wani. Sing di. Loh, kok sing ndi lah, kowe milih sing ndi? Aku tak milih sing pinggir dhewe wae. Ya. Awakmu sing pinggir kono. Eh? Wis ini. Aku sing pinggir dhewe iki lho. Aku. Sampeyan sing pinggir kono. Oh. Iki kan awake apik kaya koperasi merah putih. Cilik ngono, dawa lho. Ngono. Kuwi tanganmu iki. Kae lho musuhmu ki. Eh, eh, aja sing nomor 2 iki lho. Kemulan terus kaya ora sehat lho. Lah, kuwi geng anu arepe cukur iku lho kuwi. Kono. Eh, kono. Sing pojoke gandengan. Wah, sok karo iki. Eh, Nyapa to? Masa iki hidung wong loro lho. Enggak wis. Satu, satu. Kene, Mbak, ngambil. Yang ini ki lho, Mas, lek wong lanang ki yo melayani dengan sepenuh hati. Nah, Kok ketok ngono. gak ono mike ya dijukokne mike Lah, ya, iya. Mas. Ah, kita wong itu kenyih. Selalu perhatian. Perhatian ya, Mas. Iya, Nduk. Karena ya, Nduk. Lah, rambutnya madul-madul ngono. Angine banter. Angine banter, Mas, ngisor jati ya. Wong lanang kok nyacat ayo dibenakno to, Mas, dikenekno ngono lho. Kowe iki gandeng aku lho, kene kok iso dadak ngurusi kluthuk ki ya ngopo. Kayak gandengane kayak wah, kayak semangka tanpa biji. Wah, Garing. Bojoku apik kaya klengkeng Bandungan. Cilik, kulitnya tipis, buahnya manis. Waduh. Bojoku. Gede kok waluh. Kowe ora ngerti kok. Bojoku deloken to dari sisi kiri kayak motor Yamaha yang mau harap antri. Aduh, kalau dari sisi kanan kayak Honda. Hobinya memang menjadi istrinya dagelan. Aduh. Kalau dari belakang kayak Shogun. Semua orang lihat pasti tertegun. Aduh. Kamu nggak tahu. Kalau dari depan kayak kutilang darat, kurus, dada langsing dan rata. Aku piye aku? Awakmu Iya. di. Loh. Terus Duh, lah kok mburi malah kayak Isuzu Panther. Apa kuwi? Itu sungguh-sungguh pantat bikin gemeter ya kayak. Lho, wedi Ayo. ya. Ya ning mburi ya ben keluk tok ngono. Sayang, bah, Iya. rambutnya di model kayak korden. Mas, Dalam aku ajak jalan-jalan ya. Pastinya kamu kalau sudah menjadi istriku tak ajak jalan-jalan ke tiga negara ya, Dik. Tiga negara. Satu kita di Hong Kong, yang Di kedua Hong Kong. Tiongkok, yang terakhir kita di Kuala Lumpur ya. Waduh, naik apa tuh, Mas? Naik pesawat. Naik pesawat. Wah, pasti asik sekali tuh. Sampeyan pengen dolan? Rasah gadoh, awake dhewe ben sore tengok-tengok ning bendungan Jegu ya. Nggih. Engko karo aku tak mancing wader ngono ya. Ya. Aku sing nggawa nganu ne. Sampean sing tengok-tengok tok. Ya wis to, meneng ae. Ning kono engko mbok menawa awake dhewe ning pojokan nilane sik mau gede-gede lho, nilane gede-gede. Masa? Iya. Mancing. Mas, Dalam, Dik. engko lek ning luar negeri ade mame apa, Mas? Maamnya sehari tiga kali ya, Dik. Pagi yang ringan aja, roti bakar. Pagi roti Nanti bakar. yang makan siang agak bergizi. Ya, Pakai makan steak original. Steak original ya, Nanti Mas. yang Kesukaan malam itu aku. baru kita chatting. Makanan yang lebih luar negeri. Kok mangan kiting. Kok mangan Gak kiting. ngerti loh, Mas Dek, Nggak Mas. ngerti bahasa Gak paham chatting. Dek. Kalau gak tau ning luar negeri. Kok mangan kiting ya. Karo aku ya karo. Iki kita ya goblok. Kok mangan kiting ya. Apa? Mangan meja jajan. Pan apa? Kiting apa? Lali aku. Kali kita Kok sing ngomong sing biasa lho. Rasah angel-angel. Pagi kita roti bakar. Pagi roti Siangnya bakar. steak original. Steak original, yang malam, Mas? Malamnya hodog ya, Dik. Hodog. Wih, enak banget loh, Mas. Enak gundulmu. Kesukaan aku. Awake dhewe aja mam hodog ya. Kuwi haram. Kuwi panganan apa to? Hot ki panas, dog ki kirik, iki mangan krengsengan. Kuwi padha karo apa ki mam tambul. Mangsamu. Iwak celeng enak, iwak celeng jos. Nanti tidurnya kita di hotel bintang 5 ya, Dik. Alah. Hotel bintang 5 dong. Eh, Nyaman, tidurnya nanti nyenyak. Awake dhewe rasah bubuk ning hotel nggih. Ning tengah alas ya. Heeh, mapo. Beber enak, kloso, mbok menawa awakmu diteleki karo manuk tirang ya. Ora ngerti coba. Aduh, bocah kok ayune kaya ngene. Tak kene. Waduh. Aduh. Sampeyan dalem ndi, Cah Ayu? Ndi? Wonorejo ya? Heeh, Wonorejo. Asmamu sapa, Nduk? Ica. Sapa? Ica. Rica-Rica. Heeh. Aduh. Jan bocah kok ayune ram. Oh iya, Mas, nanti kalau di luar negeri aku belikan baju yang bagus ya, Mas. Tak tumbasne baju sing limited edition sing Limited metu ning Indonesia. edition. Dik. Nanti tak belikan yang bling-bling transparan ya, Dik. Oh Boh, iya. transparan. Iya, Eh, nanti bahaya, biar kelihatan. Bahaya. Transparan bahaya. Nanti lek pas kene transparan gak posting, pas ngisor. Iku mesti kaya enek susung manuk manyar. Loh, sing transparan ki lengene oh, iya, tok. Ini yo tetep ngawur. Ya tetap gak boleh. Susuh manuk manyar. Sama lah sanggih. Eh, Nduk. Sama tak gawe klambi saka Godhong Jati ya. Wong apik ngono. Dadi awake iki mencintai produk-produk tradisional. Oke? Ya. Oke. Wis toh, dadi bojoku penak-penak. Tak jamin saulan melarat sampean. Engko kalunge didol, Nduk. Alah, alah. Keciliken. Ini kekecilan Gelang ya iki ya Mas. keciliken. Kekecilan yang ini Ah. juga Wong ya. bojone Om Klitik. Iya. Engko kalunge tak tumbane sing rada gedhe, Nduk. Berapa Paling ndak gram? ya 150 gram lah. Iya Mas Aja ya. guyu wong sembodo. Ah, ah. Kalungmu sesuk kalungmu didol ya sesuk ya. Sesuk tak kalung nyarit gulumu nggih. Dadi ben padha bongko nek kabeh ora ada apa-apa ya. Eh rasah. Eh jajal-jajal. Pelokmu Ya, sepinten Mas? Pelokmu Mas, pelok Mas. Ora ada apa-apa ya. Kak. Duh, Nyapa to, nyapa to. Piye toh Mas? Saya san karo aku ya, Cuk ya. Siji. Weh, lenganmu gede men lho. Tapi cantik, tapi ayu, tapi ayu, tapi ayu. Ya. Oke. Eh, sok ben apik. Semir ki dipertahankan. Sing kene iki semir abang apik. Sok ben aja kaya bojoku ya. Rambutnya disemir putih, gelungane ireng. Terus Ndek ini pas main kok kaduan to, baru di syuting malah kayak bekecot nempel tembok ya. Jadi yo ngawur. Tak rurung ya Cahayu. Pondine kaya garwaku. Nek ning gone Banyuwangi aku pindha kaya Sida Paksa, sampeyan kaya Sri Tanjung. Yen mundhut saka ing tlatah Kadipaten Majapahit, Malawapati Bojonegoro, kaya aku Prabu Angkling Darma, sampeyan kaya Setyawati. Wondene nglerek ngidul ning Ponorogo kaya Den Mase Brata cempluk Warsiyah. Ya. Iya, Nek umpama Mas. saka India, Rama dan Sinta. Ngono. Ayo. Awake dhewe cara India no sampan Sri Devi karo Srigala ya, Dek ya. Dadi sampean tak cokot. Nggih. Srigalane tuwek dadi ora nyokot mek ngemut. Nggih. Ah, engko sing wedok ya mek sing wedok ini kae jogete. Apa kae? Jogete ban pokoknya terus jogete. Ding ding dang ding ding. Ngawur ngene. Dawa ayu pepujaning ati kaya ngene wong nandang asmara. Coba diajeng sampean mlampah dari sana terus tindak rene, coba sampean kok kono. Rono Iya, Mas. sik terus rene. Wah, jan. Diajeng caketo marang punggah Kang Diajeng. Wah, lagak lembyamu leh lumaku sak kedheping netra jumangkeng suku kaya ndudut sakjroning atiku Diajeng. Lakumu sing kene tresna, sing kene setya, sing kene tresna, sing kene setya. Tresnamu tetep setya ya, Dik. Iya. Nggih, Kakang. Diajeng. Nggih. Ngono. Aja kon mlaku, kuwi pupune gegeden. Oh muni wak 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 ngono ya. Wong iri kaya ngono kuwi ya diajeng. Lemu kaya apa? Sing penting aku tetep tresno karo kowe. Paribasane ning jaba nek bocah cilik kaya ngono. Ah, aku jane ya tresno. Lho lho. Kok jane tresno? Ya kuwi tresnanono kok jane tresno. Nanging luwih gedhe tresnaku marang kowe Cahayu. Kaya ngene wong nandang asmara. Coba kowe mlaku kok kono diajeng. Aduh. Diajeng garwanipun Kakang coba caket teko karepku Kakang diajeng. Lah malah kaya preman pasar Binangun. Mbok kon melu dadi inspekture sound horeg kae. Lu sing ayu to sing luwes. Apa To asah awakku dhewe. Iki kon bocah. Terus no. Jajan. Duh. Lah Yen kok cedhak tansah mula. irungmu ambles lho. Eh, Kosti. Eh, Apa? Bojoku tak rayu lho, irunge saya ambles, saya ambles ya. Enak bojoku bangir kok. Bangir malah ngisin-ngisini. Lah ngopo? Dijak becek ngombe teh, sing sulup irunge sik mak bluk bluk. Ya bluk kutuk ya bojomu kuwi. Oh iya. Nek iki lak buklitik, bojomu ya bluk kutuk. Yo. Besok kapan katakan kuwi lho. Besok kapan Aduh. katakan Jejer. Jejer. Aku sayang kamu, Jajeng. Aduh. Sing wedok kok ora enek respon to, tangane dikecupi ngono kuwi. Ya meneng ae sing tak ambung tanganku dhewe. Lah kok mbok ambungi tanganmu apa ya Lah, enak. pengen kok ya. Pas apa kira iso. Weke kancane. Jejer lan wong ayu. Pindha mimi lan Eh, upama sira sira nahkoda terusno, Jajeng, tanpa prau sasakdara ing Jaladri. Kok ketoke ora kepenak ngapa to, Nduk? Kakang Mas Klitik, Kepiye, Diajeng garwaku? Aku haus. Yen sliramu ngersake umben-umben bakal golek Diajeng. Yang ngono kuwi lho, Mas. Kalau punya pasangan itu Ora perhatian nono liya. sekali, kalau aku haus langsung Garwa sing ndak tresnani ya mung kowe, Diajeng. Sik gocono sik. Kayak gitu. Iya, Kakang. Kene. Kowe no kono ndang di cucup nggon pucuke ya, Nduk. Nah, kepiye rasane, Nduk? Waduh, seger sekali. Ya iki Mas. sing diarani tirta katresnan ya iki. Tirta Katresnan. Apa, Diajeng? Aku yo ngelak lho. Ngelak. Oh, sing wedok Mimi. luwemes. Heeh. Oke. Ya kon dodo. Wis suwi. Ndodok aku, Nduk. Piye? Iki sing diarani Tirta Karna. Ah, tirta iki banyu karena kuping kok. Lah, iki termasuk pasangan kopoken ya iki. Mas, Kepiye, Diajeng? Aku kok keringat dingin ya, Loh, Mas. keringat dingin. Keringat dingin aku, Mas. Ngosik, ngosik, ngosik. Soalnya di tengah hutan seperti ini. Ya, ngosik, ngosik, ngosik. Ngosik ya, Nduk. Wah. Dun. Wah, masyaallah. Sik ya, Nduk. Pancen yo kabeh iki kene mburi, Nduk, mburi. Masyaallah. Sampeyan ya keringetan, Nduk. Anu njaluk tisu nih. Ora. Golek dhuwit. Duh. Sampeyan ya keringetan ya. Heeh. Pancen yo apa-apa ki tetep tak cawiske sampeyan ya, Nduk. Wis ora sah samar. Ijih, Kakang. Ngono. Wah, pancen luar biasa. Ndodok, Nduk. Piye? Ndodok, engko tak lit. Kayak ngedusi pitik ya. Ya kono ndang dianu dianduki kono. Loh. Ndang ndang. Tak cedeki kok gulune ngene. Kaya Kaya apa? bulus. Meneng wae. Dah, dah, bocah. Oh, ndak. Bah, kok nggo ada HP berapa ya? Oh, punuk, punuk, punuk. Ya kene, Nduk. Ijih, Kakang. Nyidam sarias ma ora. Jajeng, jajeng. Dawuh, Kakang. Elin. Biyung ban. Biyung ban dadi mbane kae. Dadi mbane. Kok lolak-lolok ngono to piye? Sik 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 sik, hop. Iki jane dapur kuwi nginah ngene. Kaya kakek ngombe pil cengoh ngono to cah iki. Abdi, Kene biyung ban, kene Abdi, Nduk. Ndorone. Sampeyan abdi ya. Eh, Tolong, eh. nggih. Tukang ngentong kono. Oh, aku tekan tong. Kene tak jak plamen diluk ben apik. Wonorejo iki budayane mlaku kok. Kene, sampean kene. Mlakumu rada kaya wong wedok no ora iso ta? Modelmu kaya nantang ngono ta modelmu iki. Aja maido. Tak sikat. Aja maido lho kowe. Nyapa? Bojoku lho iki. Lho iya sabar wong nyilih. Tak contoh lho. Lah nyapa to? Mi. Sama tadi adik iki ya. Heeh. Nggih. Lho, kok nggih lho. Nggih. Adik ya. Iya, Pi. Wah, papi. Jenenge papi. Pak pindasmu aku jenengku sapi kok. Ngono. Ya. Adike ya. Iki dadi adike. Dadi adike mbake iki adike. Ya apa to kok iso lingkup kene? Rono lho kok iso. Adike ya, Dek ya. Nggih. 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 Mripatmu murut. Sumpah. Kene. Kono, kan digoleki. Kentongane golek ngarep kono. Kene. Nduk, sampean lenggah kene. Sampean ning sore kono jajal dulu. Lah, jan. Nah, Terus pas. Diajeng garwa nyipun Kakang Dian. Dawuh Kakang Mas. Kalau. Nah, iki jan entuk kono kok iso. Nah. Abdine jadadoh kene. Wah. Ngadeke angel. Was, kentongane sing apik. Diajeng Si Tanjung. Wonten dawuh katimbalan Kakang Mas. Wondene sawisipun Kakang ana ing kadipaten kene ing kepara nyata kepengin dangu kedadian sing ana ing kadipaten. Diajeng Si Tanjung. Nuwun izin Kang Mas. Sawetara ing wektu dina iki pun Kakang sejatine kautus dening Gusti Prabu Seladikrama. Nanging banjur sakwise pun Kakang golek tumbaling praja Mas Telung Plengkung Gumono Telung Gelung. Keprungu kabar sing ora ngepenakake. Menapa menika Kang Mas? Diajeng Si Tanjung. Yen aku krungu kabar Gusti Prabu Seladikrama apa wis tumandha ning papan kene. Kula mboten leres. Mas. Toprake iki tak omong ora tuk tak tuk tuk terus ngono kuwi. Lah ngomongi kapan iki tuk tak tuk tuk wae iki lho. Sing ngentong iki lho sapa? Lah kuwi tuk tak tuk tuk lho. Pakune lho modot lho. Oh tak omong sik kok iso. Ben kepenak sik. Nah, halus. Si Tanjung, Dawuh Kang Mas. Siap. Apa bener yen Gusti Prabu Seladikrama wis tumandha ing papan kene? Hmm? Mboten leres Kang Mas. Piye? Mboten leres. Yen aku krungu kabar yen menawa para kabeh layakaning praja wis mangerteni kowe cecaketan marang Gusti Prabu Seladikrama. Ayo, kowe kandha. Kowe kandha. Iya apa ora? Suwi gitu Mas. Mboten Suwi. Kang Mas. Eh? Sik suwi gitu. Mboten. Ya gene kowe kandha mboten-mboten. Eh? Rumangsamu. Ing wektu dina iki pun Kakang ra iso omong. Eh? Wiwit saka kadipaten ngarep. Kowe iki lho, kowe enek toprak iso gletak lho tak tonyo tenan. Sik suwi lho. Suwi ya semakan sik. Biyung Ban. Biyung Ban. Biyung Ban. Biyung Ban. Sama nyari dawuh katimbalan. Nah. Wonten dawuh. Teng wonten dawuh. Wonten dawuh. Nah, Suarane gedhi ngene. Dicilikne ra kena lho. iso. Putrane mburi. Wonten dawuh. Oh iya. Kowe kok ya roh. Ya Allah. Biyung Ban, apa bener yen bendaramu wis tumindak setting? Menika mboten leres. Piye? Ora bener. Kowe aja nutup-nutupi bak-bakan tumindak seding bendaramu putri, eh? Saestu, Ndoro. Si Tanjung. Si Tanjung. Tuh keting banget Aduh. Kang Mas. Pripun, Kang Mas? Ing papan kene tresnaku sundul langit marang kowe. Nanging kedadian kowe iki bakal gawe wirang pun kagak. Sepisan maneh kowe kandha bloko, kowe tumindak sedeng apa ora? Boten, Kang Mas. Piye? Boten. Kowe ora tumindak sedeng. Hei, Aja, Kang Mas. Yo gene kowe gawe wirang pun kakang. Dur kowe cecaketan marang Gusti Prabu Sratikrama. Kowe tumindak sedeng ora? Boten, Kang Mas. Sepisan maneh tumindak sedeng ora? Boten. Piye? Hei. Hei, kok. Ing papan kene prasetyaku mung kanggo kowe tresnaku, nanging yen wis ana kedadian kaya mangkene kaya-kaya kabeset pasuryanku, njur kowe gawe wirang pun kabeh. Sepisan maneh ndak weni pangapura. Kowe kandha bloko ya jahe. Kowe tumindak sedeng ora? Saestu boten. Piye? Boten. Sepisan maneh ndak takoni, kowe tumindak sedeng ora? Boten, Kang Mas. Piye? Yo kene ora kowe ora. Kok mi au. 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 Ini nikmat kok. Si Tanjung. Yung Man. Yung Man. Heri. Yo kene kowe malah ngadoh saka benaran putri. Heri. Wonten dawuh, Gusti Patih, wonten dawuh. Kondo. Sadurunge ndak pidana kowe kondo. Lajeng kula kedah matur menapa, Gusti Patih? Gusti Putri menika mboten tumindak lepat. Gusti Putri menika mboten tumbak sedeng. Mboten wonten priya kang dipun tresnani kejawi panjenengan. Kula menika dados saksi wonten ing dalem kepatihan. Aja. Sami kraos sing manah kula menawi panjenengan dakwa maneka warna. Pramila saking menika sampun duka kenging garwa. Ingkang garwa menika tresna sanget dumateng panjenengan. Pramila saking menika kental kental dek wingi. Ayo. Gustimu putri tumindak sedeng ora? Ayo gage omong. Gage omong. Gage! Kaget lah aku. Aku yo kaget. Aduh, jangkrik. Ya Allah, aku gak sengaja ya, Mas. Ngene lah kok. Aku maju mundur. Ngene lah kok pas entungku. Eh? Tek langsung nendung langsung. Banget Oh, iya. jalan, Mas. Loh, Asline kerasa tau mak gadul. loh. Ngene. Yo gini. Terus ngesan we wis demok we. Lah ngene aku yo kaget aku mak gadul lho. Langsung dekku langsung sawi. Ayo kaki. Ayo kaki kondo. Ing papan kene ora ana wong liya kejaba kowe lan Gusti Prabu Sratikrama. Tak lindungi. Maju! Anjing, Kang Mas. Apa kowe ora ngerti? Kondange Patih Sida Paksa nalika semono. Hei, mbetengi praja. Yo gini nganti ana kedadian kaya mangkene. Si Tanjung, ana wektu kanggo mene pangapura kowe, gage kowe kandha Si Tanjung. Kang Mas. Kopokno akhirnya ya. Oh, nyembok eh. Piye, Mas? Tanganmu aja Rada salah. banter titik pepetno kuping kene lho, Mas. Mau ya tanganmu. Eh. Piye mau? Ngene neh kena dekku neh. Ora, Mas. Kowe aja guyon ngono sak ngarepku lho. Sing mbok adepi sapa? Njur kowe guyon wong loro ana ing papan kene, mbok kira nggon geguyonan ngono apa? Penjen matur kados pundi? Aja kowe geguyonan ana sak ngarepku. Hmm? Sopo aku eh? Loh, kalau awake dhewe kok lali. Ayo, Jajung. Ayo, lagi kowe Kang omong. Mas. Ya Allah, Kang Mas. Boleh. Kursiku boleh. Pati matane picek. Kursiku boleh kowe ra Sing seneng. ngelek sinten kula mboten ngelek. Para penjahat melumah itu lah kok. Loh, kaya nek tikus got. Ajar. Ayo. Kang Mas. Kapejana kula. Ananging kula pitungkas menawi ludira kula Agondo Arum kula mboten tumindak sedeng. Sikik, sikik. Kowe kandha yen ludiramu Anggondo Arum, kowe ateges ora tumindak sedeng. Injih, Kang Mas. Sak banjure kepiye sih Tanjung? Ananging mbok menawi ludira kula Agondo Amis kula tumindak sedeng. Si Tanjung, Injih, Kang Mas. Becike sak kabeh kandhamu ora bisa buka atiku kanggo kowe, Si Tanjung. Si Tanjung, Injih, Kang Mas. Tinimbang kowe nyepet-nyepeti mripat ana ing papan kene. Waspadakno, Si Tanjung. Kowe kandha yen ludiramu Anggondo Arum ateges kowe ora tumindak cedhing, nanging Injih, Kakang. Kabeh wis kebacut tinimbang kowe nyepet-nyepeti mripat ana ing papan kene. Mas, nyilih kerismu, Mas. Angel eram dudut-dudutane. Hei. Ing papan kene ora ana kanggo menehi pangapura kowe. Tinimbang kowe nyepet-nyepeti mripat, luwih becik kowe suwike, Si Tanjung. Tuk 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 tuk. Ayo. Yo gini mbok tangisi. Heh, yo gini mbok tangisi. Sing nangisi sinten? Bendaramu temekane pati. Heh, apa njur kowe welas marang bendaramu putri? Penyantega kali kegarwa. Yo gini aku ora tega, nanging garwaku wis tega nglarani atiku. Gusti Putri menika mboten lepat. Lho, apa buktine kowe? Kula aturi ngambu. Lajeng tak buktekke sak kabeh kan. Waduh. Kok urung mambu. Radi mandap. Waduh. Peluh, ya urung mambu dia. Radi mandap, radi mandap. Diajeng Radi mandap. Saya mudhun urung gondo. Mengkrek pun tanggale mambu piyambak. Loh. Hei, Si Tanjung. Waduh. Waduh. Kados pundi kahananipun Gusti Putri, Gusti Patih? Jebul gondone arum. Ateges garwaku ora tumindak sedih. Kula sampun matur dumateng panjenengan Gusti Putri menika mboten tumindak lepat ing menapa tetep nyamper jaya. Iya. Sakit raos sing manah kula, Gusti Patih. Gusti Patih, Gusti Patih, Gusti Patih. Kenapa? Utang pondo sar pondo utang duit sar duit sari menyang sampun percaya bener sakit kuat tresnani sakit ketemu sakit mati sakit tangan kula. Ai. Waduh. Ah. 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 Sek sek sek. Sek sek sekop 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 sek sek sek. Oh, burung nyanyi kan. Cek suwi ta iki. Sik tau tak susul. Kowe Lah wong atos kok. mateni. Kita ini sing mati. Apa? Eh, Loh. Loh, duh. Kok enek sing urip sik tak gedhike ndase. Guna apa aku urip ning alam donya tinimbang kabeh pendara ketemu kali mati. Luwih becik aku mati. Allah, Allah, Allah. Gamelane meneng ae. Ah, ngene. Yo. Tinimbang aku urip ning alam donya. Luwih becik aku mati. Aduh. Aku mati. Iki nyapa to jere? Iki nyapa to melek iki? Kowe jangkrik tenan kok. Wong turu mati ya mapan golek bantal iki lho. Mati mbok sanggon-gon. Lah nek nggon penak mubadir. Ya wong loro. Iki ya apik jak ngetoprak yan. Apik-apik sik-sik ketoprak dhewe ya. Wonorejo iki campur sari iso. Masyaallah. Ketoprak pinter. Apik-apik. Ludruk iso. Loh. Wayang wong lho ngedap-ngedapi. Weh, eh, eh. Ya nek sing nanggap tok sik urung enek ngono lho. Yo bakal rame. Bakal rame. Wonorejo bakal rame. Dadi sok ben wong Wonorejo, sok ben iki lek ndek gawe campur sari saka ngendi-endi tetep campur sari saka Wonorejo. Lah iki. Iki campur sari Wonorejo jadul. Iki lho. Loh. Loh, Wonorejo jadul Ini piye to? sini, sini. Enek tulisane Wah, kok iso. Satria Budaya kene. Nah, kowe iki ngawur. Tapi apik iki jak ngetoprak apik. Cocok pinter kabeh iki. Iki kae sesuk, Nduk, makasih ya, Nduk ya. Mi, makasih ya. Ah, jan gemesi ya. Kaya anakku, Nduk. Sesuk jan mulih, Nduk. Nyapa? Kena nggih dolanan anakmu. Oh, anakku sakmene ya anak. Oh lah iya iki nyenengke. Iki tak jake duet nek iki. Sing duet arek iki, duet. Nek iki nggih nyanyi enak iki. Iki enak. Lho ya ra. Jajal Mas, sini sepinten Mas, sini Mas. Wah. Ya ampun. Yen aku kangen kangen karo sliramu. Mek, coba. Lah iki jak mesrape. Aduh, kaget usah rek. Tak sayang-sayang fotomu neng kamarku. Langsung. Asmane sinten? Ida. Alhamdulillah. Ini memang dambaan mlo. Betul. Ida. Ini Ida. memang dambaan. Dambaan Alhamdulillah. dambaan masyarakat Purworejo. Alhamdulillah. Mbak Wonorejo. sembah sanget nggih. Nggih, sumangga. Ngapunten, ngapunten. Mas Yo. Dalem. Ini biar dilanjutkan konco-konco Satrio. Ya, Satrio Muda. Budaya yang jelas. Satrio Muda Budaya. Awake dhewe mengeti HUT RI ini Mudah-mudahan. tidak semata-mata awake dhewe seneng-seneng hura-hura mboten ning tirakatan nyenyuwun syafaate saka pahlawan-pahlawane awake dhewe sing sampun kapundhut wondene Kaget ya. Kula nuwun. Monggo. Wondene awake dhewe lak ming nempel kamardikane kanca-kanca campur sari. Sing penting jas merah. Lah, ya jelas dong. Jangan melupakan sejarah. Ah, ah. Bahwasanya perjuangan para pahlawan dulu demi memerdekakan negara kita yang tercinta, Amin. negara Republik Indonesia. Amin. Kita sebagai warga masyarakat Indonesia tinggal menjaga kerukunan, kedamaian dan juga kelestarian apa yang ada di sekitar kita. Tanamkan persatuan dan kesatuan untuk menjaga NKRI, Ya. harga mati Pancasila Sakti. Mulane bengi iki nyawiji karo Satria Budaya karo Mas Dwojo. Iki PPDW sadurunge sampean mengkundur, iki aku ya mek ngalurake dulur-dulur dijaluk dhisik Mbah Wo sak bala kanca karo panitia jak rene dhisik ya Mas Dik ya. Siap, siap. Dadi ben foto bersama cek duwe kenang-kenangan. Kanca-kanca pemuda, kanca-kanca panitia, Panitia. Bawa sedaya Monggo. ingkang kajibaing dalem menika ngayahi kewajiban. Kula aturi tindak di panggung. Betul. Kita ambil dokumentasi malam hari ini. Oke, oke. Siap, Satrio siap. Budaya, insya Allah tetap budaya. Amin, amin. Anjayeng Bawono. Ya Mas, monggo Mas, mriki Mas. Karo lagu apa? Karo lagu ra apa-apa. Oke, siap, ya. Mbak-mbak nek kene kabeh ngadeg ayo. Ya, kene, Nduk. Didampingi kabeh iki dulure PPDW. Nah. Lica, kene liwat kono ya ora dadi ngopo. Liwat ngendi wae kena. Nah. Mas Harmono.